Tiang sing biasane nalikane susah sregep oleh jamaah, sregep oleh tahajud nalikane susah, barang pas wancine bahagia lali kabeh. Jamaah malah arang-arang pokoke sembahyang, tahajud malah gak tahu, wong pikirane bahagia. Niki termasuk tiang sing nafsunya masih mengendalikan akalnya. Terus cirine napa nek tiyang pun akalipun sempurna bisa mengendalikan hawa nafsunya? Niku dalam keadaan susah maupun bahagia, ibadahnya niku tetap tambah-tambah. Wae susah yo tambah sregep tahajud. Wae susah tambah sregep jamaah. Wae bahagia tambah sregep, tambah-tambah terus. Tambah syukuri, tambah ibadahe, tambah tahajude, tambah sedekah, tambah-tambah terus. Tapi ning jenengan wae susah aras-arasen. Kadang sing ngoten wis yo kok tak ewangi sembahyang ben dina yo rejeki sing nginang wae wis gak sembahyang pisan. Barang pas wae oleh rezeki kathah sregep jamaah disiki. Guru ngadzan wis teko. Jepene melu jamaah maghrib jam 5 wis teko. Lha kok teko Kang? Nggih, malu rezeki. Nah, barang mari kesusahan ngrasakno jamaah sembahyang wis lali. Lha kok sembahyang lali? Oh kok duwe kok angel ini. Iki berarti akal jenengan ini masih dikuasai oleh hawa nafsu. Caranya mengendalikan hawa nafsu gampang loh. Napa dereng ngaji? Pokoknya dereng ngaji ini ku intine napa-napa. Kenapa sih saya selalu mempromosikan ngaji? Mergi tetep jenengan semerap perkara sing sae. Niku nek mboten ngaji mboten saged. Ngeten mawon. Jenengan kepengin ahli sesuatu, katakanlah ahli bangun masjid. Niku wonten ilmune, mboten namung prasa kuwe. Pemane delok-delok tok. Aku iki ndelok wong bangun masjid. Ya wis saya tak bangun masjid mboten saged.